kaping papat ora duwe dhuwit pacar minggat sing 6 iki tante kaping 5 duwe entek diapusi rondo kowe janda pirang salah sawijine mesti tau ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati ya aku bisi rungokno ibu-ibuku nenek tanggamu tuku gelang dongakno ae kowe iso tuku aja malah bojomu mbok jali gelang wong lanang mangsamu nyambut gawe 24 jam gawe awakmu tok contone wong lanang sarung sitok cukup wong wedok daster ana 10 ora marem kudung lara 15 ora marem wong lanang songkok sitok wis cukup delok wong lanang lungker sebab apa wong lanang gampang setruk bab kowe wedok-wedok tak wong lanang ape mancing los kon budal mancing wong lanang njaluk duwe ape ngopi los kon budal ngopi aja mbok kon ning omah akhire mulai roh liyane sapa aku gak seneng karo liyane contone sapa ora sapa-sapa aku ora ngomongi sapa-sapa aku ngomongi bojoku dhewe aku nglakoni kaya ngene iki aku nyambut gawe bengi ngene iki isuk lho duweni calon bojo kuwi tenan aku jadi kok ngene iki masamu loro atine wong lanang kok laki-laki wis bener iki urusane keluargaku ya wis ora iso aku kaya ngene iki masamu iki lho isuk lho duwe kok dia bosok ora dadi aku wis nyambut gawe digunyu wong akeh ora isin kabar aku emosi meneng kaya ngene iki lek karo sugih ora ditambahi ora kebacut ya tak mesti wong lanang pancen yo ngono karo wedok kalah terus tak ketoke blegere lanang mbut gawe bendina otote kuat tapi karo wong wedok pagi kalah sing sabar yo Pak wong lanang kuwi aku dhewe yo ngrasani nek iso lanang kuwi kalah terus ora sama padha karo kok kaya kae lho Pak kaya tuyul wong lanang kuwi kaya tuyul ngene iki dicul nomor gawe entuk dhuwit mulai dhuwit dijaluk dimiki bar dimiki dicul nene golek dhuwit mulai dhuwit dijalukne dimiki neh ngono iki arep kopi ya dikondeli arep mancing dikondeli arep kumpul karo bola-bola ora entuk dhuwit dijaluk mendino kowe ngomong ngono dek guyu lakoni persis lakonku iki piye kok gak mabuk aku ya awakmu dadi wong wedok ora Kang Mas kene lho Kang Mas aku tidak mau Allah bodoh